Bocil golek duit. Bilang piye? Ya. Gak ada no. Dan. Gantian. Sampai maju sih. Iya, ayo, kapan maju? Assalamualaikum Tante Monica. Lah, lah. Halo. Ya Allah, kiriman dari Hari Reza. Ya. Terima kasih Hari Reza. Rekan jalan sanggup kah? Kenapa Mas? Nggih. Bablas ya. Anu. Apa? Bose ya Kak Melu no. Bose Kak Melu. Mere nang sik to, gawe. Ndelok enggak balik gitu, Bang. Iya. Iki. Kah? Kayak balik gitu. Kasih Mbak Yana, ayo. Lho, Iya. balik gitu. Cemil. Cek Mas coba tutup cek Mas tak. Tak toton ini. Assalamualaikum, banten. Klo, wonge kah? Mbak ayo. Dari Mas Ari. Mbak. Ya, ayo kah? Ya. Dah. Nggih. Teng Solo ya. Ngeterne niki parcel. Napa anu anune mawon kan teng Solo nenggani yogane operasi. Nggih. Titipne mawon. Nggih. Tase sak tase niku. mawon, Mas. Nggih. Nggih. Pun. Pun, nggih, kan Pak nggih. Nggih. Ayo. Indah yuk. Nanti engko Mas Kakak. Ya. Melok kah? Enggak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Pak Po, Oh, Sadio. ya buat dia. Ini Mas Ari. Saking Mas Ari. Nggih, Pak Po. Ayo. Kak, panggil loh. Kakak mengambil. Akan mengambil. Saka mengambil pokokan. Ada nih kon kowe kok ya. Oh. Dan kakak. Nggih. Ya Pak Po. Nggih. Kayaknya mana? Bahasa. Nggih. Monggo Pak Po. Sudah. Anak gak? Wis anak. Gak. Mas Ari. Ari Gunalan. Mas Ari Reza. Cok lampah. Terima kasih. Nggih. Salam. Oke. Terima kasih banyak. Nggih. Assalamualaikum. Rasa buka dulu nih. Siti lagi. Sama-sama.
Iya. Mbak. Wah. Ini kata. Tuh, ya sing kecil, sing kecil. Mbak ini mandi. Sing Yang aping. Gurine ping. Ya. Masa. Ya. Sekali ya. Kasih bukan ini loh ya. Bukan ini loh. Bukan ini loh ya. Pak Hadi. Nggih. Pak Heri. Pak Hari MC. Itu sangka omah nek ngono. Gak pulang kuwi. Nggih. Nggih badhe maca slide video. Nggih. Nggih, kali Mas Didik nih kok. Oh. Nggih. Indah. Bele pencet kah? Bele jalan dulu. Nah. Mas Ari, wis ya. Oh, alah. Nggih. Buset. Nggih. Terima kasih. Sama Mbak Indah. Oh, Mbak Nika. Mbak Mbak Nika. Nika. Mbak Nika perumahan toh? Titipnya sini atau dibawa ke sana? Manut. Manut. Iya. Aku gak ngerti omahe mergane. Ayo, apa titipnya sini ku tak anter le. Lilingku di mana? Mojopurno. Murah. Nggih. Murah. Yo, Kak. Asine, Kak. Panas. Ya. Panas loh. Lah nggak ada yang puasa, bocah-bocah. Ya. Makasih ya. Nggih, sama ya. Hari ya ini buat buka puasa. Nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Yuh. Selamat sore, sayangku cintaku semuanya. Ngabuburit. Padahal arep belanja guys iki. Aku pegel nih metu sore ngene iki lho, guys. Jane ngene iki wong iki padha neng ndi ayo ngono ya. Delok entah sauleng-ulengan. Malah nih kono guys sandi masjid jam iki malah gak karu-karuan. Arep parkir ndane gak iso. Niki sing digoleki apa ya guys ya gumun aku ya. Padha sowan teh lingak-linguk gak delok spion. Gak mikir mburine padhaan. Begitulah. Ini kilo guys, motor gak mau mengalah ya toh. Terus mobil arep lewat terus lewat di ngono lho guys. Kita itu no wong gak menaati peraturan ya yes, ngono lho. Kok
karepe dhewe guys. Bisa datang piro, Mas? Bakso? 14. Terus mirine Mas satu sing rada gede. Mirine sing gede. Heeh. Kira mau 14 sama 22. Water terakhir guys, water terakhir. Ini untuk dicepu. Oke guys, tuh anak-anak pada pasang tenda nanti buat hal lebaran ya guys. Oke, yuk kita masak. Mulai perdapuran memasak. Sini tak sulap aja. Jangan koki nih. Bareng kabeh gak apa-apa. Iki tak goreng kabeh. Ben pangan ora. Sin biar jakat guys loh. Oke. Enak wangi parah. Gak boleh. Neng di wangi. Sentani seneng. Orangnya di mana? Masa tuku bakso kayak? Oke guys, zakate wis kumpul. Lah, Akmil zakate ning Bu. Kita iki petugas e. Petugas lapangan. Ya iya. Lah ning Tito Caloro ki kudune enek siji ning kene. Wong Supri barang ka enek. Oke guys. Siapa kiaimu? Sing ngisi siapa? Pak Januri. Loh, dek gak ngisi ning kono ta? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Menunggu Akmil zakatnya guys. Kita bersama bocil-bocil main di lapangan.
Menunggu. Petugasnya sih ngaji guys. Belum teko. Yang ditunggu sudah datang. Penjaganya lah kayak teko kesang neng buh. Ini karo supri barang berarti. Iya. Yang penting ku neng kene kayaknya uang sitok aja. Ini ukurannya zakat fitrah. Pakai apa jenenge iki? Satu sok. Takaran guys. Sudah akurat ini sih. Sudah akurat. Satu sok. Ya, oke, malah luwe. Oh, berarti ya kising batokan, kising kilo. Bener sing iki berarti ya. Oke. Sudah. Bocil berdua bikin ulah, mesti bikin ulah. Oke guys. Pulang. Wani pura et. Ya, engko tak jejeg nek kowe kestrum. Ya. Lah lho. Ketok radi. Sogrone munggah. Sangkare itu. Manjong. Heeh. Awat pura? Rapiai opo to rapiai? Rapiah kowe. Awat sih. Nah. Tidak, sama biyen itu ya. Sama biyen lagi. Bun gak ngene kok. Iya. Kasar kita aja sama biyen. Apa enake? Kene kawat rapiah. Lah kabel iki kene. Mbok pedhot kawat siko. Ih, wadang. Tak colok iki, Bun.
Halo. Halo. Mencet. Ini bengi jak mancing piye to? Edi wis adus sing ganteng e. mancing ya. Mancing sesuk. Ketok et. Gak mlebu-mlebu iki. Ora kuali. Halo yo. Kae lho, apa to kae? Blok lu. Per, awakmu sing lone, Per. Parselmu iki lho. Wis. Edi. Kene. Yes. Bilang gimana? Arigato. Lampung. Wis yo pegak tuh. Narto. Narto ning ndi Narto? Misalnya, Edi ini legun. Gun. Aku, meh. Di karo Mas Mati kok di jero. Wis ngalem me. Yo. Wis ngene tok to iki. Lampu nisik.